se pelok barang ngenteni kena dadi ati ya kena ujiwat ya kena dayuhe semene mbane iki ndah senenge sing ndek omah ngene jan. Lah iya to, Mas. Ngene ya bar iki ya rada ngelu. Lah ngapa? Lah sentong ke kebak ke ora balekne dik sok ben. Eh lah iki ngunduh kok ya an kok biyen rong taun. Lah ngunduh jenenge wong desa tetep nggawa. Nggonku ana ki nggo gedhang ambon balekne gedhang kluthuk muni-muni kok. Lang muni-muni? Mau nyumbang seket lu balik ke lima lah saya tonggone kerungu kabeh. Cian. Enggal. Mendengar
Sabyer. Para bini sepuh ngendikake. Wong dadi manten kuwi seneng. Ning aja seneng dadi manten. Wong dadi manten kuwi penake mung 10%, Mas Mia. 10%? Heeh. Sing 90% penak banget. Tegese wong loro dadi siji nek kesel enek sing mijeti. Bojo kula niki nggih gemati, Pak. Kula nek macul sikil kula pegel tidak-idak sikil kula mari. Kula nek ngarit tangan kula kesel tidak-idak bojo kula mari. Kula ngemsi ngeten niki nggih kesel, Pak. Tak idak-idak to yo ana, Mas. Ngemsi iki sing kesel lambene mawut aku mbok idak-idak. Wong bengi kan yo tak idak-idak to, Mas, lambemu. Repote kula nek anyang-anyangan, Pak. Weh, jan. Eh, anyang-anyangan yo tak idak-idak. Ilang ini Mas Samune mbok idak-idak. Mas Biar bahagianlah, bahagiakanlah istrimu, Mas. Niscaya Allah akan melancarkan rezekimu. Amin. Amin. Dang tekno. Saya mulai yang Mbak Yun. Salam.